Yo. Enjing bidal gumuro saking Ngastina Nagari. Ngop ana ing sak pucaking padang bulan padange kaya rina rembulan sing awe aja padha turu sore kene tak critani kanggo sepo mangko sore kene tak critani kanggo sepo mangko sore padang bulan padange kaya rina sore kete tak critani kanggo sepo mengko sore
rebutan warisan anak putune rame-rame rebutan warisan. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Atatana fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkilahi salatan daimatan bidawami mulkilahi. Ayo prakanca kaweruwana rukune Islam ya iku lima syahadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji. Kabeh pitone kadang disolat kabeh talune bayar zakat Ing padmasana ing bulan Ramadan ping 5 haji kaping 5 haji lamun kuwasa. ini nagari namanya Jawi kalau agami nama Islami. Agami Islam budaya serang asal gawe dari pangeran. Barek. Se. Apa, Matt? Nya, kami. Se. Kok apik to, Lep? Oh, Kok apik to? yo, teko ngene iki lho Mas Yen. Lep, Aku iya Lep. apa? Gak iso ngomong. Ora Eh, rupa aku dhewe geli. Ora. Saiki Apa? uluk salam kanggo warga Burian. Iya. Ayo, Oh, Pak Mehmet. Apa ya? Penonton Wah. aman toh? Aman. Oh Ayo. iya. Uluk salam dongake kanggo warga Burian. Oke. Ah. Ya. Sing tegas. Wong kowe pacak ganteng. Aku ganteng ora Oh. bodoh ae. Biasa lu, siap rada apik. Nah. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi. Sing rebawani. Hah? Sing rebawani. Iya. Assalamualaikum. Nah, wis to? Iya ngono kuwi. Oh iya. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis apik. Iki Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. waduh. Hah? Wis rasa dalil. Oh betul. Yang penting iki kan di bulan Syawal. Ya muga-muga iki bulan Syawal iki bulan nganu ngapur-ngapuranan. Ngapuranan. Ya. Muga-muga salai aku, salai sampeyan, salai wong Burian. Wah iya kok sih. Yo. Rene joget. Joget Rene. Rene joget. Yo.
Lagune apa, Mas? Wali Songo sak lagu sak sae. Ya, njol joget. Yo. Nyanyi. Yo. Yo. Ayo lep. Yes. Wah, kuwi artisnya nyendi lep, jadi ra gelem nyanyi lep. Ora gelem, biasa. Oh. Biasa. Nek kon Isi. urunan ra tau metu. Kon biasane mek ngomong bae. Oh Nah, ya. ngono wae. Ya, Yo, Jo. Tadi dilanjut. Dilanjut yo. Ayo Mas Awit, lanjut. Wes teko Lampung iki kabeh. Yo wis. Yo. Yo. Lakoke. Yo lagu kese. Yo. Ben rada kemringet iki monolane iki. Pak. Oh. Janjane iki mau salah sapa kok nganti sliramu makatake tresno ora nyono iku uga ora ngira yen saiki uripku banget nalongso Yen kelingan barang sliramu wong kayu Toyo ritu jet-rutit jroning atiku Zaman biyen-biyene aku katon apa saiki aku iki katon apa Semono sliramu nate prasetyo bunga susah dilakoni kanthi lilo aku ora ngira yen sliramu citra tinggal kromo bilih karo priya liya Jan-jan iki mau salah sapa kok nganti sliramu makatake tresno ora nonton iku ora ngira yen saiki uripku banget ngelongso Teko welas putra putrimu Aku wong ora guna apa turku tiba wis tak trima pasrah karo kang kuwasa Janjane iki mau salah sapa dhewe sliramu makatake tresno ora nyono atiku uga ora ngira yen saiki uripku banget nelongso
wadon lurung ilmu lurung ilmu wajib lanang wadon lurung ilmu ojo liran yen durung rusak bodomu ojo liran yen durung rusak bodomu wajib nang wadon lurung ilmu lurung ilmu wajib lanang wadon lurung ilmu lurung ilmu ojo liran yen durung rusak bodomu ojo liran yen durung rusak bodomu wajib wadon lurung ilmu wajib lanang wadon lurung ilmu ojo liran yen durung rusak bodomu ojo liran yen durung rusak bodomu Robi iku asale agawe wenang Robi iku asale agawe wenang Gitar mong sunah Gitar mong sunah Tulungi maring sembayang Gitar mong sunah Tulungi maring sembayang Tulungi maring sembayang rapi kuasale agawe wanang rapi kuasale agawe wanang kita mong sunat kita mong sunat nulungi maring sembayang kita mong sunat nulungi maring sembayang nulungi maring sembayang Apa bos? Jalan. Oh iya iya. Iya. Ngarep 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 pojok ngarep kok. Iya. senadyan kaya ngopo manungsa mong bisa ngrekolan jangka Gusti kang paring itilan pasti kita sak termong lampai ning pinggiring bengawan tansah setya ngenteni siramu eling-eling jamane samono wis tong kapito gati
prasetyo ing janji kang suci ing lair terus ing ati senadyan kaya apa manungsa mung bisa rekolan jongko Gusti kang paring iki lan pasti kita sadar nglampahi Yo ik janji kang suci ik lahir terus ing ati nek pinggire pangawan wayah sore tansaya kelingan kawan-kawan esamu ayu gawe sedih hatiku senadyan kaya ngapa menungso mung bisa rekolan joko Gusti kang paringi dilan pasti kita sadar nglampahi nek pikire pangawan wayah sore tansaya kelingan kawan-kawan esemu ayu gawe sedih hatiku kawan-kawan esemu ayu gawe sedih hatiku Ya hati ronce-ronce kembang wangine mumbiar-mumbiar gumilan aja sira beka-beko diturut kuwe pangeran Irfandi ronce-ronce gambar wangine mumbiar-mumbiar gumilan ojo sira mega-mega diturut kawuhe pangeran monggo lega ingkang sekeco urip sira ning alam donya iki ora bisa semoyo
Iki wis ya. Wis. Ya, iki percobaan. Oh. Wis. Heeh. Pokoknya luar biasa. Wis teko iki percobaan gawe warga Burian. Heeh. Iki pertama lho. Spesial. Di warga Burian spesial sesuk-sesuk ana neh. Amin. Saiki teko iki lebokke. Heeh. Jalanan mlebu yo isih ana meneh wong. Oke. Oke? Siap. Ya. Yo. Siap. Apa? Yo, jaranan yo. Jaranan yo. Tak duduk. Ayo Yan. Geren nek latihan mangkat Yan. Waduh, kayak langsung diulti ya. Sedaya pamirsa sampun sami kelo, kula sakonco badhe tanpa madya, sugeng dalu sugeng bersani kesenian mana wonten ing dalu iki. Rame sikaman wonten pamerangan, rana sekangan ora ana sekalan, kabeh prajurit padha sami bubar, padha pemengkelan kata sarang kepas. Wes. Sik, bar iki sih ono. Yo, aku tak mlebu sik, yo. Ah, iya. Ya wis. Nggih, gembingan tadi dari Montolan Satria Rimba tasih enten sak babak malih. Mesti gayeng. Iya iso joget terus. Nggih, kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.